Cengir Purwocarito, sebuah acara lepas ujar dari bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Untuk itu kepada bapak Trimo dan juga ibu, kami mohon untuk naik ke pentas karena kan diadakannya acara lepas ujar. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Hadir tuwatan para bapak ibu para rawuh ingkang minulya. Keparenga kula menangka susulipun saking bapak Trimo sekeluarga badhe ngaturaken di menika niat utawi nadaripun saking bapak Trimo saha ibu misinem. Pramila dipun kawringani bilih bapak Trimo sekeluarga menika kagungan hajat utawi niat nadar mbok bilih anggenipun tanem jeram dipun paringi sukses menika badhe ngundang janger. Bina malih panjang saksian istoyo memilih bapak Trimo sekeluarga anggenipun tanem jeram menika memilih dipun paringi sukses menika badhe nanggap utawi ngundang janger. Alhamdulillah ing dalu menika ingkang kenging sampur janger Purwocarito ingkang dipun renggo dening bapak Jiat saking Kedungrejo Muncar. Bapak ibu perawuh perlenggah ingkang kinurmatan sadherengipun kupat warga pulau Bibika, mugi-mugi bapak Trimo soho ibu misinuk sekeluarga anggenipun hajatan ngemeniko nyungging margoroso utawi nyelamaken putranipun. Mugi-mugi kalian Allah Ta'ala dipun paringi wirujeng boten wonten rubeda sengkala. Lan mugi-mugi bapak Trimo saha ibu misino anggenipun kagungan niat utawi nadar mugi-mugi kalian Gusti Allah Ta'ala dipun ijabahi awal hingga akhir dipun paringi wirujeng ya pak ibu
boten wonten alangan rubeda punapa-punapa nggih. Mugi-mugi nilai samangke ngantos salajengipun wali boten nagi janji, setan boten nagi utang, demit boten jerit-jerit. Terus monggo kesuwun yang saseni Bapak Trimo Ibu Badhe Bika Kupat Luar. Monggo Pak. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.